Ayo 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 ayo, kowe sampai dibersihin kabeh. Aja ana sing kelalen. Engkone kelalen dadi penyakit mulai payah. Kerja ora, mohon baik. Tugasnya gue lebih penting, menjaga keamanan. Mulane nyung jagung nang kene ngawasi wong-wong sing pada kerja. Ah, ana manjeli gansip bebek kerja mbok. Eh, mandek. Nah, kaya kiye nyung seneng. Ngene tak cicipi dhisik. Acilik. Han, deneng rasane aneh temen ya. Panu panganan wis mambu, wis seminggu ora dipangan. Iya, wong wis dipangan tempat sampah.